Sore-sore padang bulan, ayo konco podo sembahyang. Asoy kae-kae rembulane Asoy. Saurono urung nyanyi kok asoy lho. Lah aku yo pengen ngono. Nah, tomo. Gendeng lali. Aku kita sih bisa mengontrol diri bareng pelawak lek sepi tanggapan ya mek moncang mancing. Ora iso. Santai. Kene duwe penggawean beda kok. Apa? Ambok aku sepi tanggapan duwe penggawean jual beli lho, Bos. Loh, jadi jual belimu ya kompak karo Loh, tanggapanmu. loh, nggih. Ketika tanggapan sepi, jual beli ya sepi. Jual beli rame. Jual beli rame. Alhamdulillah. Jual beli napa Mas? Jual beli motor. Lho. Showroom. Dudu. Lah jual beli motor. Dadi ki jual motor beli beras. Dadi aku ki Oh, sulapan. Iki jenenge wong tambel ubet. butuh. Ubet Mas. Pak Kapolres itu gagah. Lah kene anakmu dak ingin ngelamar polisi kok rong dina dipecat. Wis ning ngantru lho anakku. Dadi ning polsek ngantru lho. Loh. Dadi anu, carane nih. Dinas. Loh, kok Dinas neng kono. Dinas. Dadi polisi neng kono. Polisi piye nyopet kecekel ndek iki. Wong nyopet. Kuwi ya ponakan nurun anu Pak Lek nurun ning ponakan kok ya. Oh alah cacah sing ngabari aku ya bodong nudel iki kanggo kowe. Alhamdulillah. Tak kurang ajar. Lagu terbaru. Nggih. Oh layak isine kaya curhat apa ngono model iki kayaan sesuai karo angen-angenku lah cara anune. Alhamdulillah. Karyane sampean ki pira to kok akeh men to? Enek esem lan guyumu dhewe. Enek kanggo enek dhewe ne ya kae. Enek kanggo kowe. Terus iki apa judule iki? Nika Gondeli Tresno. Gondeli Tresno. Gondeli Tresno. Nggih. Lho, akeh lho karyamu. Lah pripun? Lah padha-padha saorarane wong loro runtung-runtung ngalor ngidul bareng sampean nggih karya pirang-pirang. Lah kae apa kae kok ora nggih karya blas ki? Menika sengaja memang tidak berkarya tapi yang melengkapi dalam saya berkarya. Lho paling ora ya berkarya no, Duk. Sampean karo Mas Klidi kan podo seniman nih, aku juga seniman, aku ya berkarya, sampean berkarya, aku ya berkarya no. Jangan sampai ketinggalan sepur. Napa gadah karya? Nyepelekne aku. Loh, kok nyepelekke piye to? Karya, ora karyono lho ya, karya. Ambak iki penyanyi jenengan harus tahu bahwasanya dulu tuh background saya adalah penyanyi. Sing penyanyi siapa? Iki. Niki, tapi jangan mboten ngerti, kula mbiyen ki ya penyanyi, Mas. Loh. Saya dulu pernah ikut IMB, Mas. Wah, loh. IMB B. Ya. itulah Apa akademi. Ya audisi. Oh. IMB itulah Indonesia Mencari Bakat. Aku mbiyen Indonesia Mencari Berkat. Tadi selamatan ya berarti. Oh, Jadi oleh berkat terus Oleh berkat. kewarken ngono to. Oh, Mas. Nggih. Tadi isine mek ndongakne wong, muga-muga kabeh sing didongakne muga-muga besok bisa paribasane manggon ning kasuwargan. Amin. Amin. Mula niki dalu panjenengan pun gagas Mas Nggih. Lutuf. Nek delok lagu utawa gending utawa nyanyian sesuai dengan tema malam hari ini niku pas Mas. Rejepan. Nggih rejepan, tembangipun tembang dolanan. Lole lalu lali lo. Caping gunung. Lho, nah, Apa kuwi? Mas, menika gubuk asmara. Getok kaya Dalang lek sepi tanggapan ngene iki lho. Nah, tomo. Gendeng lali. Aku kita sih bisa mengontrol diri bareng pelawak lek sepi tanggapan ya mek moncang mancing. Ora iso. Santai. Kene duwe penggawean beda kok. Apa? Ambok aku sepi tanggapan duwe penggawean jual beli lho, Bos. Loh, jadi jual belimu ya kompak karo Loh, tanggapanmu. loh, nggih. Ketika tanggapan sepi, jual beli ya sepi. Jual beli rame. jual beli Oh, rame. Alhamdulillah. Jual beli napa Mas? Jual beli motor. Lho. Showroom. Dudu. Lah jual beli motor. Dadi ki jual motor beli beras. Dadi aku ki Oh, sulapan. Iki jenenge wong tambel ubet. butuh. Ubet Mas. Ngeten iki paling boten derek bingah. Ya. Derek bahagia. Ya. Tidak ada lain dan yang lain Al-Badru Alainah terbukti yang selalu memprioritaskan seniman seniwati mengangkat harkat budaya Indonesia. Tepuk tangan untuk Al-Badru Alainah. Al-Badru Alainah sangat luar biasa. Leres. Wayangan wis ora kenek diitung makaping-kaping. ternyata saya yakin alhamdulillah abahmu ki sukses sebabnya apa? Mriki. Ternyata hebat aku. Piye? Sukses sebab napa Ternyata abahmu ki walaupun sebagai pimpinan utawa ketua ana ing
Pondok Al-Badu Alaina. Nggih, sesepuh ini sepuh, alim sepuh. ulama lenggah. Ternyata ya buka mebel bener. Lho ndi? Abahe kok buka mebel ki lho? Lan jero kursi tok kaya ngene. Mebel mbahmu kuwi koleksine Abah ya. Niku fasilitas yen ana Koleksi. tamu. Tempat makannya akeh ra umum. Jen kula niku nun sewu. Dingklek siji, tapi nggon sing dipangan ki bingung aku iki. Ya apa? Lah ngene iki lah. Meja akeh, kursi akeh, sing dimaem akeh. Nggih. Nggon kuwi meja makan sitok, tapi sing dipangan ora enek. Walah, bocah ki lek nemen leh curhat ki Oh, lho. bedane mbahmu karo Kula kula. to. Sing tak gumul siji neh. Apa? Ket mbiyen ka dia anggere meneng kene, banere ya mek kuwi. Pertanyaanku sitok. Napa? Bocah cilik sing ning ngarep iki kira wis tuwek kira-kira cake. Kowe kok rumah saku. Ngeten iki lho. Lah kuwi jenenge cara anune yo ikon. Dan nun sewu. Awak dhewe iki meneng iki wis makaping-kaping. Lho iya. Masa-masa transisi sudah kelihatan. Nggih. Abahamu lenggah ning kono ki tak deloki mbiyen tahun 2017. Nggih. Heeh. Sik urung jenggote sik urung tukul. 2017. Kae sing ning mburi Di kae. depan. Neng Di dhuwur. tahun 2022. Nggih. Oh. Pun rodok tukul. Sampun medal. Ya. Wis Napa? nyrodok lah. Jenggote. Saiki pirsanono. Tahun 2026. Wis ketel lak mungkin ya. Lha kuwi jenenge seger kewarasan ki. Piyayi iki kawibawan. Iya ya. Yen kagungan jenggot utawa brewok kuwi kawibawan. Pangapunten. Payang niku ingkang ngagem jenggot utawi brewok sinten Gus? Lho Bathara Guru. Bathara Guru. Bathara Kula- Narada. Nah, Narada ngagem brewok, ngagem jenggot. Kula abahamu itu disepuhkan, dilenggahke menjadi sesepuh pinisepuh alim ulama, memang semuanya menganggap sebagai guru. Wah, cocok. Ya ngono kuwi. Aku perasaanku ya ngono, pikirku ya ngono kuwi. Melu Matuk wis jan pinter tenan iki. Melu dalang Matuk, iki rong matuk. minggu setruk kowe karo aku. Matuk. Yang apa to? Kaget tok. Mulane awake dhewe nek bisa Marem. ngoten nggih ngoten Eh. ning ampun ngoten Gus. Apa? Niku Wong- sik, kebak sik. niku Wayang sing enek jenggote. Bathara Guru wonten. Werkudara kae ya jenggot. Nah, Narada nggih ngagem jenggot. Limbuk cangeke lho, mbok kowe jenggot ya ora protes mesti ya. Ya kabeh ki lek enek porsine dhewe-dhewe. Enek pan-papane Masa wong dhewe-dhewe. wedok kok jenggot kok ya. Mare mboten nate ngaji kok. Mas Nah. Gareng nika sampun nyawiji kalian Al Badru Alaina. Lho iya no. Yen sepi dawe abahamu lereng nek sepi ya kanggo ngaji. Nek rame ya gedhekno sedakoe. Mula Mas Gareng ki piyayine sosial yang dicontoh abahamu. Menungso kuwi mung saderma mampir nggih to Mas? Lah nek terus diwenehi ngene iki kanikmatan terus sampean arep mbok nggih apa? Jajal. Ya dinikmati. Lah dinikmati ra mbok sedekahke. Lah nek ngeten iki lak sedekah. Ha. Sedekah. Iki ya sedekah, termasuk bengi iki awake dhewe ya disedekahi. Kowe seniman kok ora tau nanggap wayang sunatan ngono loro kancane dikon lumpuk kon nabuh kabeh. Kok nabuh kabeh piye? Wong bapake mati tinggal delok bal-balan kok. Ora Bocah iki nek ra jarak yo ngene. Pangapunten Gus. Mula pas Nggih. kalian dalu menika. Iya ya. Nyapa awake dhewe iki diwenehi sarwa papan bawira kaya ngeten Oh iki. ngono. Papan sing jembar. Jembar sedaya jamaah dipun lenggahaken papan ingkang jembar. Iya. Panyuwunipun saking abahamu muga-muga sedaya jamaah santriwan santriwati dipun papanaken rejeki ingkang jembar. Amin. Amin ya rabbal alamin. Iki kak filosofi lah Nggih. padha karo. Terus iki mau ngene cah bagus, rejepan Nggih. awake dhewe lak wis winginane wis kencan karo abahe. Nggih. Dadi dalu menika ya enek Niken Salindri, Oh, nggih, nggih. enek kanca-kanca sapa kae? Sinden-sinden liyane kae. kata-kata. Dadi Iki lho. cakra budaya wis Wah, saka sendur nganti tekani Krisnian. Tibake sakmene iki, San. Pripun? Ya iki lho tibake. Sinten Sing Sapa? foto sing dibiyen cilik saiki wis gedhe sakmene iki. Wah, Ora ngejep. Krisnian to. Kowe aja ngenyek sinden. Sinden Eh. apa? Abahamu Nggih. foto karo Pak Kapolres. Kapolres. Aku kerekan kowe biyen tau foto karo Pak Kapolres to. Tapi ora jejer ngene kowe diborgol to biyen kowe. Nyapa kuwi? Matane main Ora, kok. anu pancen anune ngono kuwi, kostume ngono. Ngangge Ora, bergol ngono. Dulur iki buka wadi kok seneng men. Wadi piye to? Wong kancane kecekel polisi kok malah didudoh-dudohke.
Ngono kuwi disimpen, aib keluarga jangan sampai dikeluarkan. Lah kaya Pak Abahamu ki foto Pak Kapolres itu gagah. Lah kene anakmu dengi nglamar polisi kok rong dina dipecat. Terus ning ngantru lho anakku. Dadi ning polsek ngantru lho. Lho. Dadi anu, carane ning Dinas. Loh, dinas ning kono. Dinas. Dadi polisi ning kono. Polisi piye nyopet kecekel dengi. Loh. Wong nyopet. Kuwi ya ponakan nurun anu Pak Lek nurun ning ponakan kok ya. Iki mumpung niken rawuh diaturi anu gocek wong telu karo ngatur tetembangan. Niken tu kontabenya lak sinden. Heeh. Panjenengan dalan. Heeh. Nek kula lak ngerti gending, ngerti gamelan. Kowe ngerti gending? Ngerti gending apa ora? Roh. Tenan? Jajal. Coba jenengan buka wau. Napa wau gethuk apa pin? Gethuk apa pinten? Gethuk. None nonano jajal. Sesuai dengan temanya, religi. Sore-sore padang bulan. Nah, panjenengan coba. Ayo kanca padha dolanan. Niku lak sing asli. Heeh. Jajal, sanggitmu piye? Improvemu kepiye sesuai dengan nong Pondok Al Badru Alaina. Wo tak atik gathuk. Nggih no. Wah, kuwi wong loro kuwi lho sajake. Gus Audin iki dolan digdoyol. Lenggah tok rokoke sakmene gedene iki ra. Ra Gus Audin ren. Rokok gundulmu ki mercon. Ora cetha wae. Jajal, dudono kuwi gethukmu kuwi. Iki miturut abahe dawuh Gus Audin, anakmu lak lara mripat to? Ya. Kon nggawa mantu, Terus culekno matane. kuwi tok tombo teko mata lunga. Mata sirna. Wong kok leh main. Lagi. Sak pinten? Ya, kene. Nenonano. Jong ngisin-ngisine abahe. Kayak gendere ning kono kae. Jak ngaji barang. Ayo, jong sini. Kakak. Sore-sore padang bulan. Ayo kanca padha sembahyang. Asoy. Ya, asing lah. Lah nek ngene iki iso nyawiji. Aku mau kon saut-sautan karo klitik aku. Rene bebarengan. Ayo kabeh padha nindakke perintah pangeran. Iya iso ora? Apik. Asoy. Kae rembulane. Asoy. Saurono. Urung nyanyi kok asoy lho. Lah aku yo pengen ngono. Maksane. Ayo jajal. Kae rembulane. Ayo kabeh disregepne salate. Saya ngelingake. Ngelingake. Lho, ora disaut. Sauten Ayo padha digedhekne tirakate. Abahamu Menika. lho kok menika ayo tik lho gawe ukara sih abahamu Apa iki Jo? Gus nuwun Gus ngeten iki Gus Ayo abahamu Beliau memang abah dambaanku. iya Gus Audin Sautin. Insyaallah dadi putra sing rajin. Al Badru Alaina Jaya selamanya. santriwan santriwati Muga-muga akeh rezeki. Allahumma Amin. Allahumma Amin. Allahumma Mugi-mugi Gusti Allah ngijabahi. ya asoy wong golek duit ki enek-enek. Pasake bengi iki nang abahmu nanggap dagelan cipokan. Ora